Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, hamdan wa syukran lillah. Sallu ala Muhammad Allahumma shalli alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim ulama sesepuh bin sepuh ingkang tansahipun muliakan Allah. Yang boten saged kala sebab setunggal-setunggalipun boten nggih taatun kawula sedaya ingkang kula hormati. Jajaran ketakmiran ingkang kula hormati ugi ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Para sedaya jamaah, kula dongaaken sedaya muga-muga sedaya pinaringan panjang umur sehat wal afiat. Panjang umur fi taatillah. Ingkang gerah muga-muga diangkat penyakit lahir batin ini. Ingkang susah dipun damel bahagia manahe. Ingkang wonten lampah dipun gambelaken lampahe. Ingkang gadah hajat muga-muga dipun kabulke. Hajat dunya hajat akhirate. Dijaba iman Islam ngantos akhire. Dipun takdir pinaringan akhir ingkang sae kanthi wabil husnul khatimah ala qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah, kula telah panjenengan sami dipun gandhaki rawuh dhateng majelis mriki. Sesarengan pengaosan, sesarengan hormat datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Janjine Allah kanggene tiyang ingkang purun rawuh rutin nderek pengaosan kados ngeten iki. Siji, Allah bakal nurunaken rahmat utawi kasih sayangipun. Kalih, Allah bakal nurunaken maghfirah utawi ampunanipun. Tiga, Allah bakal ngabulaken sedaya penyuwunanipun. Dados nek jenengan ngaos teng mriki ampun kendel, ampun ngantuk, perbanyak doa. Apa sing dadi hajate jenengan? Ya Allah, kula niki gerah nyuwun sehat afiat donga. Ya Allah, hatine kula niki susah. Keranten kathah beban, kathah nun perkawis pun tumpuk-tumpuk Gusti donga. Gusti kula niki ya Allah ini kula kepengin lemu kok ora iso-iso donga. Gusti kula dereng gadah jodoh, nyuwun jodoh ingkang saleh-salehah ingkang dadosaken manfaat barokah, ingkang dereng gadah keturunan nggih nyuwun ingkang sampun muga-muga putra-putrini dados putra-putri ingkang bakti dhateng tiyang sepah. Amin amin. Sing rezekine mungkin kados yang angel nyuwun muga-muga diparingi luas kanthi saged bertahan cekap saged sowan dhateng Rasulullah sallallahu alaihi. Dados janjine Gusti Allah, sinten tiyang ingkang ngaji, Allah bakal ngijabah sedaya penyuwunanipun. Ingkang nomor sekawan, Allah akan menurunkan ketenangan di dalam batinnya. Nah, ini sing paling inti, sehingga gesangipun pinaringan barokah, kehidupannya pinaringan tentram, ayam bahagia. Ayo ngaji. Sing ora ngerti ngaji. Berusaha mencari tahu, tanya kepada orang yang tahu. Yuk ngaji, ngaji supaya ngerti. Ngaji kalih piantun ingkang ngerti. Ampun ngaji kalih piantun sing ora ngerti. Nah, sing pun ngerti ngarahke sing dereng ngerti. Sing pun ngerti aja rumangsa ngerti. Jadi pun kok ngerti. Ning niku maknane beda, Pak. Sing belum ngerti ayo ngaji kali sing pun ngerti. Aja ngaji karo sing ora ngerti. Nah, sing pun ngerti ngarahke sing durung ngerti. Nek sing pun ngerti aja rumangsa ngerti. Kersane dados piantun ingkang manfaati. Ora kok malah mandoroti utawa nglarakno ati. Nek kula tenan purun ngaji kok akhire dirideni Gusti. Sae nalikane mati utawa kapundhut sowan dhateng ngarsanipun Gusti diremeni dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Allahumma sholli alaihi. Menjadi pribadi yang jeli dan teliti.
Niki dina niku tiyang niku lampahipun saged dipun rasani ora beraturan. Tiyang Jawi khususipun niku siji nerapke tata cara, tata krama, rasa ing dalem rasa. Nek nggone agama ya syariate, ya tarekoe, ya hakikate, ya makrifate. Nek iki zaman sampun boten ngoten. Terkadang mung ngandhana tata cara, ning ninggal tata krama ora nganggo rasa. Apalagi sampai dumugi ning gone rasa ing dalem rasa. Sing penting ning kono ngejar kebiare. Kepengen terkenal, kepengen masyhur. Pengen tenar, terkenal ning ninggal moral. Niki zaman iki wis ra nglewati, ora urusan ora wong tuwa, dilewati ya ora apa-apa. Sing penting aku iso terkenal aku. Nah niki zaman kados ngoten niku wae. Ngejar kepengen gadah kekuasaan. Janjane ya ora fakih, ora bidane, ora ahline, ning piyambake ngaku-ngaku. Niki dina nembe saged ngapunten duwe kanca telu piyambake iso rada mimpin tahlil diundang kiai. Kiai zaman sewau niku adalah gelar yang istimewa, yang mulia. Bisanya sampai dumugi makom niku tirakate riyaudhoe oleh ngaji suwe. Makanya kados kula niku diundang kiai mboten purun kula. Ngajak wong telu lunga, yuk mangkat ngaji ngaku diundang kiai dadi kiai. Wonten piyambake seorang pemuka wis disepuhke dadi kiai ning ora nyadari sepuhe, ora bisa nyontoni. Nggih wonten. Niki dina kathah tiyang ingkang ngendika rumiyin, kathah omonge ning lali contone. Ora ndadekno suri tauladan. Bahayane napa? Niku mangke justru menebar fitnah. Nambah masalah, ora ndadekno islah utawa perdamaian. Wis pokoke jelase niki dina tiyang niku gegeden kepinginan istilah nek wong Jawa niku gegeden empiak kurang jaga. Seperti kiai itu adalah profesi yang mulia. Wis nek terus sakniki kan dokter lah. Kiai kan berarti kan saged ngaturi pirsa ngarahaken paring pitutur, paring nasihat, wong nyatane disepuhi. Dadi wong tuwa sing maksud niku pitutur, ora kok ngendika sing lantur mboten. Saged nyontoni. Profesi dokter itu adalah profesi yang mulia. Namun bisa dipun wastani dokter niku mangke sekolahe, kuliahe kudu tutup sampai wisuda. Saged buka praktek nek piyambake sampun angsal ijazah tur wiyata. Niki mangke nembe buka praktek. Menawi dereng angsal ijazah kelulusan ya jawari-wani buka. Ning niki dina bahkan ana sing luwih aneh melih. Piyambake ora dokter ning nganggo pakaian dokter, ngaku-ngaku dadi dokter wani buka praktek. Anae melih ngerti nek niku dudu dokter, dudu fakih, dudu bidange, dudu ahline. Piyambake genah lara parah kok malah ngoro ning gone sing dudu dokter. Sing penting cocok ngaten niku. Mboten saged, apalagi ini urusan agama. Makanya niki kita harus tahu, ini hari kita harus jeli dan teliti. Ayo kita cari yang pandangannya luas dan luas. Ora kaku, ora saklek, ora sempit pandangannya. Contoh lah, katakan dengan saya Gus. Gus niku napa to? Gus itu adalah gelar bagi seorang anaknya ulama besar yang punya peran atau jasa yang luar biasa. Nah saat ini sedaya nggih sisi diundang Gus. Kadang ngundang kan sing salah Ustadz Gus. Ustadz ya Gus. Kang Mas Lek jadi siji.
Nek Kang yo Kang Mas yo Mas, Kang Mas utawa wonten. Lah nek Mas lek Mas dari lek dadi siji nggih tak nyambung. Kiai Gus, Kiai J Gus. Kiai kalih Gus niku benten. Gus niku mangke wonten batasane ketika usia sudah 40 wis ilang Guse. Tapi nek jeneng ora Gus ya aja ngaku-ngaku Gus. Paham nggih? Maksudnya bukan berarti nek kono ngapunten, wah berarti nek jeneng Gus kata Gus. Enggak, saya juga tidak bangga nek dipanggil Gus atau dipanggil Ustaz atau dipanggil malah kula seneng dipanggil Mas utawa Dik. Anu remen. Karena saya takut ketika dengan gelar niku menjadikan manggih bangga ini yang lebih berbahaya. Nah ini hari kalau terang panjang, ayo perlu ngaji sing rutin, kersane tutup ngilmune, sempurna pemahamane, dados piantuk ingkang teliti lan ugi jeli, punya wawasan luas, akhirnya napa luwes terluas, sing metu pitutur, bisa manfaati, orang nglarakno ati, orang mandoroti. Akhirnya diremeni kalih Kanjeng Nabi dilirik dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ayo ngaji bareng-bareng ya, ngaji. Yuk. Ngaten nggih ya, ngaji. Sallallahu ala Muhammad. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Biasanya cah cilik iku lari do paham niki. Nah, Joko Tingkir nggih. Kowe diganti mawon lirik aja Joko Tingkir. Nah, mun sing saged damel lirik damel parikan mangke kasih hadiah. Tuku telo ning ketileng, mun sari kanggo riyen. Kersane jenengan mung eling. Telone diwadahi kreneng ngaji bareng Pak Saifuddin ganteng. Uripe gayeng atine seneng, uripe ayem atine seneng. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Ya kudu iso ngikuti kabar terkini viral banget. Jadi viral tanpa meninggalkan moral. Ini zaman yang kita harus sakit memadukan. Jadi memadukan keadaan zaman tanpa meninggalkan ajaran orang terdahulu atau para salaf kita. Makanya akhirnya dikemas ngoten iki. Nek kita mau kembali ke ajaran yang dulu ya ora iso Pak, jadul, uper akhirnya di ngoten iki. Terus nek hanya mengikuti zaman modern akhirnya ya pembarengan tuntunan agama. Nyata. Makanya kita harus bisa memadukan keadaan zaman tanpa meninggalkan ajaran para salaf atau orang terdahulu dari ulama kita atau ulama Allah Subhanahu wa taala. Manuk glathek nutuli pari, madur dhuwur ngewati kali. Oke. Buat situ sing saged neruske, mangke kasih hadiah. Kalau tekan ambil keriting barang iki. Manuk glathek nutuli pari, mabur dhuwur ngewati kali. Mugi kita diridhoni Gusti, awak sehat luas rezeki, awak sehat luas rezeki. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah
tuku gelang 24 karat mampir soro borong serapi husnul khotimah nalikane wafat mlebu swarga sareng Kanjeng Nabi mlebu swarga sareng Kanjeng Nabi dicipta paling sempurna dibanding makhluk lainnya. Lihatlah Allah Ta'ala laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kula panjenengan sami niku dipun cipta menjadi makhluk yang paling baik, yang paling sempurna fisik dan juga lain sebagainya. Dan bahkan dari setiap apa yang diciptakan oleh Allah Ta'ala kemanfaatannya yang kene kula panjenengan sami sebagai manusia. Wonten makhluk ingkang namung dipun paringi akal, nggih punika malaikat. Sehingga sing ana namung taat ora tau maksiat. Wonten ingkang namung dipun paringi nafsu. Napa hewan. Sehingga sing ana niku namung napa urusan awak, urusan mangan, nunjuk, kumpul mereng turu niki berarti anton tiyang kok orientasine kok namung niku mawon minggire nyandang mangan turu ngombe kumpul ya berarti ya kira nganggung niku. Terus wonten ingkang namung dipun paringi syahwat napa setan piyambak niku nggadahi raos rakus rakah. Nah menungso diparingi sedaya, diparingi akal, paringi nafsu, paringi syahwat. Sehingga menungso niku iso kalani kados ini malaikat. Karena apa? Akalnya bisa mendalik liyane. Piyambake sregep ibadah taat dhateng pangerane. Ana kalane menungso iku akale dikalahke kalih nafsune sehingga kaya hewan. Ana kalane menungso niku wau akalnya dikalahkan dengan syahwatnya sehingga wujude kados ini setan. Dalam diri manusia itu ada 4 permata yang apabila kita mau menjaganya maka kita akan dihargai dan juga mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa 4 permata yang berharga? Siji, akal. Napa wau? Akal niku alat untuk memahami agama. Nomor loro agama. Agama niku napa? Nggih punika aturan atau norma yang mengarahkan akal dalam kebaikan. Niku sing diwastani agama, peraturan yang jelas. Ingkang nomor 3 nggih punika rasa malu, sifat malu. Ini adalah sifat pengembangan daripada agama. Tiyang nek wis ngerti agama kok akhire duwe rasa isin, ngerti oh iki pantes apa ora, patut apa ora. Nah, sifat haya atau malu ini dibagi 2. Ada kalanya malu atau hayaun nafsiyun dan hayaun imaniyun. Hayaun nafsiyun adalah rasa malu yang diberikan kepada setiap manusia. Contohnya napa? Yang mbake nek ra nggo rasukan, duwe rasa isin ketok kebuka aurate. Pakaiane elek dirasa isin. Itu namanya hayaun nafsiyun. Yang kedua adalah nek sing niki hayaun nafsiyun niku hewan ora diparingi niku. Karena apa? Hewan niku ahli isin. Nek buang kotoran mawon kados ini kucing mepet terus akhirnya bucal nopo? Biasanya kucing kan mepet ternyata bucal kotoran nih. Kucing niku nek kumpul niku diisin mboten? Apa pamit sih? Mboten nggih, ngedeng nggih. Terang-terangan. Makanya dia tidak diberikan yang namanya rasa malu. Yang kedua adalah hayaun imaniyun, yaitu mencegah untuk tidak bermaksiat karena piyambake ngerti dibersani oleh Allah Ta'ala.
Dia malu untuk melakukan yang dilarang oleh Allah. Dia malu ketika tidak menjalankan perintahnya Allah. Dia malu ketika tidak berbuat kebaikan. Dan ini rasa malu diberikan Allah khusus bagi orang yang mukmin. Sallallahu Muhammad. Gizi nomor 3, permata yang berharga pada diri kita. Yang nomor 3 adalah sifat malu. Yang keempat adalah amal soleh. Amal soleh ini buah daripada pemahaman kita ngertosi ilmu agama. Wah, akhirnya apa? Wong iku ngerti aturan terus sakit melampaui amal kesaenan. Namun 4 permata berharga ini bisa hancur dan binasa, bisa hilang dengan 4 hal. Yang pertama, akal akan hilang ketika orang tidak biasa menguasai dirinya karena dia marah. Al-ghalab yuzilul akal atau yuzalul akal. Wong nek nesu niku ilang akale. Agusine wong edan surupan. Berarti kudu paham. Kula dalam panjenengan sadurunge kebelabasan bagaimana cara menghadapi dia. Wis daripada mangke nek ngendikan tekan dindi nglantur ora ana slundrunge malah dadekno lara ati. Nggih Bu nggih. Niku sengge ibu-ibu nek jenengan pas rak cocok wis rak kuat biasanya kan ibu-ibu lah nek tak ungkapno kan aku lega. Jenengan lega tapi sing jenengan dukane niki sing jenengan onek-onek niki mangke lara ati. Ampun. Nek jenengan kok misal kok rak cocok gonduk, gemes, jengkel, mendingan sarane kula siji mundut daharan, bareng tinggal turu. Paham ya Bu nggih? Siji tinggal dahar, loro tinggal turu. Wah nyata mawon kersane lemu. Daripada jenengan mangke duka-duka. Ini yang pertama. Akal akan bisa hilang ketika kita marah-marah, tidak bisa menguasai diri. Terus anak urusan ini memang angel, Pak Bu, kula dhewe dene saged sabar. Sabar niku ora kok nek wis bar kejadian kayak aku sabar niku namanya ndak sabar. Sabar niku di pas kejadian awal bagaimana sikapnya. Nek yang mbak bijak, oh nggih pun niku berarti sabar. Nek dereng saged ya berarti niku dereng sabar. Nomor kali agama ini akan hilang ketika dia punya yang namanya hasud, iri, dengki. Sing nomor 3, permata yang ada pada diri kita adalah sifat malu. Ini akan hilang ketika kita mempunyai sifat tomak, rakus, serakah. Makanya nek wong sing gila harta, gila kekuasaan, wis ilang-ilang rasa isine. Rak genah halal haram, rak genah ku tanggane, rak genah ku kancane. Sing penting nyambake seneng keturutan apa sing dadi kekarepan atine. Mus aku kudu paling tua, aku kiai ini gini ora iso. Ketika dia sudah dikuasai rasa serakah, wis to. Hilang rasa isine, rak genah, rak sadar kekurangannya, rak sadar kesalahannya. Nah, delok pas ning makan arep calonan. Ning kula suwun aja gara-gara calonan mangke karo kiwa tengene neng-nengan. Masane nek jenengan musibah sing takon kok rak calone jenengan, kiwa tengene jeneng gara-gara calonan tak cocok sampai ning kono neng-nengan sampai musuhan auzubillah min. Dari duwite piro? Yuk, ora asal dadi wali kota, mendingan dadi wali-wali gaya mawon. Dadi wali murid ingkang sae. Ngoten ya Pak Uge. Jadi rasa malu ini akan hilang ketika dia punya yang namanya sifat rakus atau tomak, serakah. Nomor 3, amal soleh. Di amal baik, amal soleh itu termasuk permata ada pada diri kita. Itu akan bisa hilang. Nek kula darah panjenengan ora bisa njaga tutuke alias seneng gibah utawa ngrasani, mencibir kekurangan atau membicarakan keburukan orang lain. Satu kali kita gibah ngrasani 70 pahala sholat panjenengan yang diterima, 70 sholat, catatan 70 sholat jenengan sing ditompo itu diatur sing jenengan rasani. Kados kula sholat kula setahun 70 ditompo, mbah genah orane ketok ya sing ra ditompo.
Masalah ke Allahu Akbar neng. Bojoku bareng ngamuk ya. Sesuk butuhane akeh. Kamu kumbah aku piye? TV-ne rung tak wateni. Kamu ku jek motor kabeh. Motorku rung tak lebokno. Iki lagi Allahu Akbar. Duit ku jek pira mau ketek karo tak tuku brambang karo lombok. Jek mau kliru ndak nyusui lho. Lagi Allahu Akbar. Lah nek motor iki ditampa apa ora ya wallahu alam. Kita sholat sama halnya memberikan persembahan atau hadiah dari seorang hamba kepada raja. Hari saat ini jenengan punya kekuasaan, panjenengan orang terpandang. Ana tamu rawuh ning gone jenengan, nggawa daharan sing wis busuk. Istilah jeruk ku bosok. Kira-kira jenengan purun nampi napa mboten, Pak? Bu. Mboten nggih. Reaksi panjenengan, penampi panjenengan kados pundi kira-kira? Duka napa seneng nek diaturi jeruk bosok? Duka. Nek ra bocor jeruke dicikuk dibalangno nggih. Kowe kira ngerti aku sapa to? Mosok Pak RT nggo kok teri jeruk, Bu? Niki Bu, Pak, remot. Nek ngaturi Pak RT aja ngaturi jeruk, Bu. Jeruk bosok. Ngaturi apa sing disenengi? Napa amplop nggih. Nek amplop ya aja kosong soalnya. Nek amplop plus isine lah niku cocok. Masane niku jelas iku sing paling disenengi. Nek ana wong mati, ora usah nggo sing aneh-aneh. Teko nggo amplop diseni niku sing urip, maksudnya kangge sing urip, nek sing kapundhut dongakno. Acara nikahan ya ngono, ora usah nggo kado, mung selerane beda-beda kok. Tiwas dene numbasno rasukan, numbasno sepatu sandal ora cocok, mangke ra kagum. Mendingan teko nggo amplop disene sing kandel. Nggak wong babaran lah yang ngono, ora usah nggo miwu. Ora usah nggo sing macam-macam. Syukur-syukur yang nggo dhuwit karo nggo mie utawa nggo beras ngakeh, ngoten cocok niku. Termasuk nek jenengan teko sunatan, ana kono musibah, enten napa kemawon lah. Sawan gone kiai ya ngono, aja gawane jeruk. Ya moh nek amplop tok. Nggih, kula niku terus terang, kula jarang jenengane buka amplop, Pak. Bahkan tak ngerti isine pira niku ora genah. Soalnya ana sono sing nampani, jadi kula ya mau. Jadi terus terang niku ora tau buka amplop. Jadi kula ngaji niku mbah di amplop apa ora kowe ora genah isine pira ya ora genah. Tiwas mangke tak buka malah salah, mending ora kula. Ning jenengan ora usah diprasangka sing elek-elek. Sering ngoten iki sing ora paham. Badhe ngrawuhaken kula nyuwun wekdal kangge tausiah, kangge kajian, kangge mudarasah Al-Qur'an misal. Sing ora paham takok, lho mangke bayare pinten? Urusan itu saya dibayar. Menunjukkan lemahnya keimanan kula dalah panjen tipis imane kula dalah panjenengan. Ndak kok iso diarani ringkih. Ya kula iki jape saenake dhewe, Pak ngapunten. Jenengan nek nanggap dangdutan pirang juta? Biasanya ya antara sekali ngantos gangsal juta niku sing biasa. Lah nek sing sae sing nyanyine sing kathah penyanyine ya sampai ya lebih lah. Nah, apa tak tanggap dangdutan itu memperbaiki moral atau merusak moral? Dadik keling apa dadik kelali? Lah nek kula misal kok ngaji, tausiah, ceramah utawa nek kono mudarasah Al-Qur'an iku memperbaiki moral apa merusak moral? Ngaji Quran iku merusak moral, menjadikan tenang atau menjadikan susah? Nah, nek wis ngerti-ngerti sing diperlu diaji sing rusak moral apa sing memperbaiki moral? Lho ngoten terus ora iso nampa. Kayak ngaji larang ngaji kok narik. Lho, terus balik meneh ngoten iki. Makane kula ora tau bahas, ngoh nek kon bahas ngoten niku. Terus terang kula niku ora ngerti jenenge urusan amplop isine pira, kula nggih mau buka. Jenengan purun amplop ya, Pak, Bu? Ngoten nggih, nggih kok isine mawon. Sallallahu alaihi Muhammad. Wah, betul sampai masalah isi. Kembali datang pembahasan moral yang kalau hormati. Terus di dalam diri kita niki ada permata yang indah, siji akal, siji
akal. Loro agama, telu sifat malu, empat adalah amal soleh. Ning niku iso ilang, hancur, sirna. Ketika ning kono kula telah panjenengan saat ini kita tidak bisa menguasai karena kita sering marah, mudah marah. Nomor loro agama hilang karena piyambake ada sifat hasud. Nomor telu nggih punika pemalu. Ini akan hilang ketika ning kono dikuasai kali sifat serakah atau rakus utawa tomah. Ingkang nomor sekawan nggih punika amal soleh bisa hilang karena kita tidak bisa menjaga lisan atau sering ngrasani nyibir liyan. Para ingkang kula hormati, kita lajengaken kajian masalah bab fikih. Kita mlebet tasih babagan masalah salat. Bahasane dengan sing masalah tasih salat, masale napa? Wis ngerti salat ning ya prakteke sing jangel nggih. Angel apa gampang? Abot napa enteng? Abot nggih. Subuh tangi napa turu? Turu. Allah karim. Ngeten, jenengan kono ngaji ning ndi nggon wae, arep atuh ngaji ning alam gua monggo. Arep ngaji ning gone Sumatera ning Amerika monggo. Ning kula pesen aja sampai ninggal salat. Tiwas nek jaran ngaji adoh kok sampai subuh rak tangi mending ora usah ngaji. Nah, berarti pripun nek ngerti subuh yang tangi ini mending turu gasik mawon. Paham nggih? Mending turu gasik. Andai kan kok mesih susah tangi, wingi pun tak ajari ndonga. Arep mapan turu wudu, terus maos tasbih 33, takbir 33, tahmid 33. Subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 30. Tutup la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in. Itu sepisan insyaallah bareng ndonga Gusti kula pengen tangi jam 3 yakin mesti mangke kados wonten ingkang gugah membangunkan untuk menjalankan salat. Nek jarang mempandi tiari meneh jenengan kagungan HP paling alarm. Misal kepengen tangi subuh 3:30 berarti jenengan alarmnya diempake 3:30. 3:30 jam 4 kurang seperempat terus jam 4 seperempat 4:30. Ora tangi banget iki gawe bayi. Ya carane ngono. Wong turu niku kan nggih dibunili karo setan. Setan iku terbuat dari api. Api kalae karo banyu. Makane ngoten Pak, nek ana anak jenengan putra-putri jenengan kok tesih angel tangine gawakno banyu. Maksud dikebyur semproti sik. Nek jarak puncak nah nek gak ono sak ember. Apakah salah? Tidak. Memang itu yang harus dilakukan oleh orang tuanya. Keranten napa? Nek jenengan ngejarno anak ora tangi subuh padha karo njrumusno ning neraka. Nek ana wong tuwa kok ngejarno berarti tegel karo anak. Anak gejegun rokok kok dijar. Ana omah kebakar ya itu dijarno kudune digebyur banyu sami. Nek anak ning kono kok ora salat berarti sami hanya jenengan ngejarno anake gening neraka. Ya nek kepengin ngono selamat ya berarti diguyur banyu. Cocok ya Mas nggih? Jenengan sing sanjang ya Mbak cocok nggih? Niki Pak pun bilang mangke nek ora tangi subuh diguyur banyu. Niki pun siap. Berarti ora kenono. Ora kenono. Sallallahu Muhammad. Alarm jam 3. Misal kok urung iso tangi, ngerti alarm kok gegeri pateni ora apa-apa. Lah kan sedang terus perapat urip meneh, pateni meneh, 3:30. Urip meneh, pateni meneh. Terus jam 4, 3:30 urip meneh alarme pateni meneh. Jam 4 kurang seperempat urip pateni meneh, jam 4 urip alarme pejahi meneh. Jam 4 seperempat urip meneh pejahi meneh. 4:30, tapi kan minimal nggih niku iso tangi sesuk jenengan jam 3 wis kaya ora sing gugahne. Wis kurino, karena kok alarmnya muni jam 3. Nah, nek jenengan gak ada HP, jenengan wis kadung mulai tekan wengi, nek kadung turu lali gugahane angel tangine, ya percuma jenengan gak ada HP. Ada. Iku carane. Para ingkang kula hormati, kita lajengaken babagan masalah salat. Lanjut. Rukun-rukun sholat. Rukun sholat sama dari terakhir kalau ini. Sambung. Kalau yang terakhir pembahasan itu apa? Sunah-sunah sholat. Dereng.
Kita lajengaken pembahasan sunah-sunah sholat. Kesunahan di dalam sholat niku dibagi loro. Ana sing dilampahi sadèrèngé sholat, antuk dipun lampahi setelah atau di dalam sholat. Kesunahan-kesunahan yang dilakukan sebelum sholat ingkang kalesipun siji nggih punika adzan. Adzan itu hukumnya bukan wajib. Adzan itu sunnah. Masang adzan sampun kawula terangaken panjang lebar. Intine nek jenengan manggihi kok wonten piyantun daleme caket musala utawa masjid, kok urung gelem bumah masjid utawa musala, tugasé panjenengan untuk menyampaikan. Ngurugi, sing penting aja bosen untuk mengarahkan. Ngasih salat yo. Ngapunten kula tasih wonten napa tasih nang acara. Oh nggih, sesukne parani meneh. Mas, nggo salat yo. Ngapunten iki sarung kula telas kabeh niku. Oh nggih. Dereng purun, besok purun nggih melih. Salat nggo. Ngapunten niku pas kula ditelepon kali bos kula dereng sempet kandhang ora mangke nek mboten kerjane kula ilang. Oh nggih. Besok parani meneh. Krungu adzan zuhur. Allahu Akbar, rak mangkat, ya wis. Asar diundang rak mangkat, maghrib rak mangkat, isya rak mangkat, subuh rak mangkat, sesuk mang parani bareng-bareng gawakno krondo. Diangkat bareng-bareng dokno ngarepe imam ayo disolat. Ngoten nggih, cocok nggih. Memang sedasipun gesang ngene niku. Salat itu kita gesang, kita hidup nunggu dua hal. Satu, nunggu waktunya datangnya salat. Yang kedua adalah nunggu di salat. Kados waktu-waktu yang ditentukan oleh Allah di dalam masalah salat niki mengajarkan kedisiplinan kangge kula dalah panjenengan. Ning gone waktu-waktu tertentu kapuraken emot datang Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan kita sebagai seorang hamba. Jadi orang ana sing salah. Dene kok lan duhur kon eling, asar kon eling, maghrib kon eling, isya kon eling, subuh. Itu adalah waktu-waktu yang memang free sedaya. Tidak ada perintahnya Allah yang memberatkan. Tidak ada perintahnya Allah yang salah. Begitu juga ajarannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya napa ingkang sampun dipun perintahaken, dipun syariataken, dipun tentuaken, iku balik kesainan kemanfaatan iku berkah hikmah rahasiane datang kula tanah panjenengan sami. Nek sampai durung saged berarti kita yang belum tutup oleh memahami ajaran niku. Ini ora ono sing salah ajaran Gusti Allah, perintah Gusti. Ora ono ajaran Kanjeng Nabi salah niku tidak ada. Semuanya kemanfaatannya, keberkahannya kembali kepada kita. Baik secara lahiriah ataupun secara batiniah, secara medis atau secara rohani. Ini kembali dengan itu tanah panjenengan sami. Tidak ada yang salah. Termasuk Anda, nggih kalau pesan mungkin lebih kepada detailnya. Nek iso sing Anda atau sing sepuh-sepuh, sing nom-nom nggih, sing semangat. Ada ampun sing sepuh-sepuh. Sing nom aja kalah semangate, sing sepuh nyondoni, sing nom aja kalah harus semangate. Kudune sing ngandani ngoten niki. Remajane dihidupkan, paringi tugas ada dhuwur niki asar niki, mboten napa-napa. Sing sepuh ngalah mawon. Paham nggih? Sing sepuh niku bagian donga mawon. Terus antara adzan dan iqamah cekapake mawon. Adzan waktu dhewe ora apa-apa, suarane sing sae. Ning nek iqamah aja gedawan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ya situ salat mangke. Qad qamatis salam, qad qamatis salam. Wis bar lek situ salat mangke. Jadi nek adat iku kanggo ngundang, mengingatkan yang di luar. Tapi nek qomat iku kanggo nyeru sing wis ning jero. Makane nek qomat kan cepet. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ora kok Allah gedawan mangke. Paham nggih? Adzan iku kanggo ngelekke sing ning jero.
Jaba ruangan nek qomat niku kanggo njero sing ning jero niki. Jangan sampai karena wis qomat niku mangke sing kono kedandapan. Sing kedandapan ku berarti ya memang piyambake urung dibuka atine. Mangkate nek wis qomat ditinggali sing imami sapa lah ra sida salat dengan iki. Ya Allah, sallallahu alaihi Muhammad. Kesunahan yang dilakukan sebelum adzan, sebelum sholat, nenggone sadurunge sholat nggih punika adzan. Terus nggih punika iqamah. Dilanjutkan dengan sholat. Historine adzan pun paham nggih. Historine adzan sampun paham nggih. Sampun pun jelasaken wangsul. Terus termasuk kesunahan yang dilakukan sebelum sholat, siwakan. Nek jenengan kagungan, memang itu sangat dianjurkan siwakan. Ada bakteri yang tidak bisa mati kecuali dengan kena kayu arok. Ketinggalan namung siwak, manfaatnya ageng sangat. Sampai urusannya jangan kepengen gampang metu nyawane, mudah untuk mengucapkan kalimat la ilaha illallah, biasakan dengan siwakan. Termasuk nek wonten lare susah ngendikane, padahal pun wonten uswane wis ana umure, ngundang abai bah atau ab ngoten tok, itu bu ya bu mboten saged ngendikan nyuwun dahar napa. Saged siwaki, pripun carane? Nek ndalu terus kangge ibu-ibu siwak ujungipun itu dipun apa dipun nggih gecek nggih bahasane mriki digecek-gecek ujunge terus mangke celupne ning gone madu bar disiwaken ning gone lidahe insyaallah mangke cepet ngendikan kali didongani sak saged-sagede mbok disolawati napa dongane Rabbi shrah li sadri wa yassir li nggih mawon nek yang sepuh kan wonten ngagem kuningan nah nika kagem siwak pun bisa untuk memudahkan ngendikan kanggene bocah ingkang terlambat. Termasuk di punika kesunahan yang dilakukan sebelum sholat membuat penghalang atau sutra, alik-alik atau pembatas. Kados ini sajadah. Neng nyon sewu sajadah aja ditereken mriku dikontrak iki masjidku iku barisanku ndak boleh. Iki musolane wong akeh, iki masjide wong sajadah jenengan andekan teng mriku monggo tapi ora kena kaku iki kudu tak nggoni aku tekan sak matiku tidak Bu jenengan nek kepen istiqomah iso nek nggurine imam berarti mangkate gase ampun ngantos wis dikontrak dhisik ndak boleh paham nggih iki masjid wong akeh musolane wong akeh lah terus niki pakai sutra sing penting wonten pembatas antara laki-laki dan perempuan ampun ngantos napa campur memang ndak boleh. Nah, niku kesunahan-kesunahan yang dilakukan sebelum melakukan sholat. Dene kesunahan-kesunahan yang ada di dalam sholat itu dibagi menjadi dua. Yang pertama adalah sunnah ab'ad, yang kedua adalah sunnah hayat. Sunnah hayat niku lampah sunnah nek jenengan kelalen utawa terlupa maka tidak perlu diganti dengan sujud sahwi atau ditambah dengan sujud sahwi. Nek sunnah ab'ad apabila panjenengan terlupa atau tertinggal lampah niku maka mangke dianjurkan ditambah dengan yang namanya sujud sahwi. Titenane gampang. Pembahasannya sunnah ab'ad niku ana ning gone tahiyat kalian donga kunut. Tahiyat awal kalian donga kunut. Titenane gampang. Berarti ini ada kesunahan-kesunahan yang lain itu masuknya kepada sunnah hayat. Jenengan sholat lari tahiyat awal niku berarti mangke jenengan dianjurkan untuk tambah sujud sahwi. Terus jenengan sholat subuh karena kita madhabnya Imam Syafi'i berarti mangke nek kelalen kunut berarti mangke tambah sujud sahwi. Selain itu berarti masuknya kepada sunnah hayat. Contohnya napa? Allahu Akbar angkat tangan karena mungkin napa gerah, ada alasan, ada udzur.
ibuke biasanya apa kabutan gelang karo cincin. Jadi arep mangkat salat cincine dienggo kabeh. Sijine bobote 5 kilo. Jadi ra matangan. Allahu Akbar. Wajibnya kan ngucapine, lafale. Nah, sedangkan angkat tangan ini hukumnya masuknya kepada hayat. Berarti ora perlu diganti sujud sah. Termasuk yang punika jenengan ora hafal kabira walhamdulillah katsira. Napa niku namine? Iftitah. Iku masuknya kepada hayat. Berarti ora perlu ditambah sujud sah. Sahwi termasuk surat-suratan. Kula mboten hafal kulhu ya ora hafal, Anas ya ora hafal, Al-Kautsar ora hafal, ya wis ora usah maca. Berarti niku ora perlu tambah sujud sah. Termasuk jenengan rukuk ora hafal dongane niku wis sami. Dados titenane gampil. Nek sing gone ab'ad niku masuknya nggih punika pembahasan apa? Siji lungguh tahiyat, loro maca tahiyat awal. Nggih, niki tahiyat awal nggih. Nek duduk tahiyat akhir dan baca tahiyat akhir itu hukumnya wajib. Niki kita perinci monggo sareng-sareng. Nek sing rukun, sing wajib kalau sampeyan paham nggih. Monggo diimut-imut meneh. Rukune salat siji niat. Niku berarti wajib. Sing nomor loro nggih punika takbiratul ihram berarti ucapane. Paham nggih? Wajib. Terus jumeneng atau berdiri niku ya wajib. Loh, walaupun wajib lah nek mboten saged karena alasan atau ada udzur iku jek iso dinego. Ora iso ngadeg kena lungguh, ora iso lungguh kena turu miring ora iso miring kena ora iso mlumah kena. Terus iki nganggo isyarat riyen, isyarat mata. Ora iso kedap-kedap nganggo isyarat hati. Ora iso nganggo isyarat hati. Nggih mun diumumke. Mangke disalat. Salati ngaten. Berarti innalillahi. Siji niat, loro ngadeg, telu takbirat maca takbiratul teliti nggih. Jadi jenengan mboten kersane mboten bingung. Nek orang angkat tangan batal ndak? Orang angkat tangan batal betul? Tidak, karena wajibnya adalah ucapannya. Termasuk ibu punika maos Fatihah. Fatihah niku wajib. Nek kabiron wajib napa sunah? Sunah hayat napa ab'ad? Hayat. Berarti nek lali ora perlu tambah sujud sahwi. Termasuk ibu punika rukuk. Rukuk niku sing wajib wacane napa gerakane? Gerakannya bacaane niku sunnah. Andai kan misal ra apal makane niku kados salat rawih. Allahu Akbar, subhanallah, subhanallah, jenglat-jenglit sah. Dia berarti menggunakan ukuran tumak ninah dengan paling minimal membaca tasbih 1 kali. Nek sunai kan baca 3 kan? Subhanallah, subhana rabbiyal azim wa bihamdi subhana 3 kali. Nek jangan salat dhewe monggo arep ngono dinikmati subhana rabbiyal monggo. Tapi dengan salat jamaah men ngoten dijoroke kalih makmum nggih. Lek bar-bar salat lek ya niki. Survei membuktikan nek mriki kira-kira salat sebenarnya kalau salat cepet remen pundi Mas? Cepet. Kok nggih. Salat tarawih 8 rakaat karo 20 pilih di alhamdulillah tak kira pilih 8 wae. Pilih pundi? 8 napa 8? Ada 8 alhamdulillah. Mriki 8 napa 20? Mriki 8? Muhammad. Rukuk niku berarti gerakan. Terus iktidal juga gerakannya, bacaannya niku Jadi gerakan disertai tumak ninah. Tumak ninah niku kendel saantawis dan ngraosaken rileks. Niku tumaknya anteng, nggih. Terus iktidal sami Allahu liman hamidah. Termasuk sujud 2 kali sujud. Sujud niku sing wajib gerakan ucapane sunnah.
Terus duduk di antara dua sujud beserta tumakninah niku yo wajib. Ngono itu iso dinyang. Nah ketika ini kono sukune gerah, sukune sakit, ora iso ditekuk, kan betul mungkin sujud. Paham nggih? Ngoten jadi sedikit nyang lho. Kurang apa nih Gusti Allah? Sampai ini kono ora gelem sujud. Kula tenan panjenengan. Seburuk apa Allah di mata kita? Padahal kabeh Gusti Allah memaringi. Dan itu selama ini gratis, urung ono pertanggungjawaban nih. Jadi paling sehat, paling umur, iso nafas. Nek kon bayar tak kira ya ora iso bayar. Ngoten iki, kok tesih aurat salat. Mohon monggo, ya pilih pilih salat apa disolati? Salat. Nah, nggih. Nek salat pengen salat, mangke tak bantu nyolati. Buat dikabari tadi ya. Terus termasuk nggih punika duduk di antara dua sujud niki wajib. Yang selanjutnya pun ibu duduk tahiyat akhir. Duduk tahiyat akhir. Kita harus paham tahiyat awal niku pripun, tahiyat akhir pripun. Nek duduk tahiyat awal niku disebut dengan duduk iftiras napa tawaruk. Duduk tahiyat awal niku disebut iftiras napa tawaruk. Mas, prakteknya Mas, mriki Mas. Duduk tahiyat awal niku pripun Mas? Ya, pada beliau mohon mohon. Nah, duduk tahiyat awal pripun? Nah, niki namanya duduk tahiyat awal. Ngoten niki iftiras napa tawaruk? Iftiras, duduk di atas kaki kiri, keadaan kaki kanan mancap. Niki namanya duduk ifti. Nah, sedangkan nek tahiyat akhir itu disebut dengan duduk tawaruk. Berarti niki sing kiri dilebetke rene ngandhapi sikil atau suku kanan ini, kaki kanan. Ini namanya duduk tawaruk. Sing wajib sing niki. Nek sing tahiyat awal mau hukumnya sunnah, paham ya? Jadi sing wajib duduknya tahiyat akhir ini wajib, terus bacaannya tahiyat niku nggih wajib. Ning kula perinci. At-tahiyyatul mubarakatus salawatu thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Niki hukumnya bukan wajib, sunnah maksudnya. Mungkin betul yang ini sunnah abad. Nek jenengan ninggal wa ala ali sayyidina Muhammad, mangke ditambah sujud sahwi. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wajib, wa ala ali sayyidina Ibrahim sunnah abad. Wa barik ala sayyidina Muhammad wajib, wa ala ali sayyidina Muhammad sunnah abad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wajib, wa ala ali sayyidina Ibrahim sunnah. Paham nggih? Terus yang selanjutnya adalah membaca salam. Salam itu salam yang pertama. Ini hukumnya wajib. Salam yang kedua sunnah. Yang selanjutnya nggih punika dilakukan secara berurutan. Ora kena dibolak-balik. Lah ini pengenalan sing wajib sih. Bukan berarti ning kono nek sing penting kan wajib ora batal. Wis wajib tok ora apa-apa. Ya bukan berarti demikian. Anaknya ini diperinci dan jenengan ngertos karena syarat daripada sahnya sholat kita harus paham di sing wajib, di sing sunnah. Tidak boleh berkeyakinan sing wajib dianggap sunnah, sing sunnah dianggap wajib. Karena ini tidak sah nanti. Makanya ini saya perinci dahulu di sing wajib, di sing sun. Kersane paham. Sampai kemarin bahasan wudhu mawon ngusap telinga ini wajib napa sunnah, terus yang sing jawab wajib. Lha padahal hukumnya sunnah. Nek keyakinan itu dianggap wajib tidak salah nih. Makanya kita harus paham di sing wajib, di sing sunnah. Sing wajib dipun lampahi, diutamake, didhisike, disempurnake kalih sunnah. Ampun salah, ampun lintung. Wah, namun wajib iki bolong-bolong kok gaya salat sunnah kan. Ana sing dhisike sunnahe wajib ditinggal. Ana wajib-wajib tok sorae ora. Sing sae niku wajib didhisike diutamake, sunahe kanggo
nyempurnake berarti padha-padha dipun lampahaken sallallahu alaihi Muhammad. Ingkang salajengipun nggih punika sunah niki. Sunah abad. Sunah abad berarti nek jenengan lali utawa tertinggal utawa ora paham maka mangke dianjurkan nambah sujud sujud sahwi. Mas praktek sujud sahwi Mas. Mangke. Monggo. Yang saya iki mangke ra ono bayarane lho Mas. Nek bayaran nyuwun Pak Saifuddin mangke. Ya, sujud sahwi berarti dilakukan kapan Mas? Habis sholat. Isbar mangke Mas. Setelah tahiyat sebelum salam. Yuk, tahiyatnya pripun? Tahiyat akhirnya pripun? Nah niki contoh Bu, jenengan mau kelalen donga kunut utawa apal donga kunut utawa jenengan mau untuk rong rakaat lali tahiyat awal. Mun coba dipraktekke Mas. Sujud Allahu Akbar. Yang dibaca apa Mas? Diwas napa? Nggih. Dari sakit subhanaman monggo sareng-sareng subhanaman la yanamu wa la yashu. Subhanaman la yanamu wa la yashu. Subhanaman maha suci Allah, la yanamu zat yang tidak pernah tidur, wala yashu dan tidak punah yang namanya punya sifat pelupa. Busane ora sare ora lali. Nah niku bahasane ngeten. Ini kangge napa to nyempurnake salate. Lah menungso niku nggone lali, nggone salah. Niki anjuran terutama negara madhab Imam Syafi'i sebagai bentuk napa ngersane sempurna pengabdian ini nggone salate. Mas durung bar Mas, Mas. Jadi jenengan mau lali tahiyat utawa lali donga kunut sebelum salam barfil alamin innaka hamidum majid. Allahumma inni a'udzubika bardungan niku nek apa nek ora ya ora apa-apa. Ngoten. Bar sakjroning assalam lan jenengan sujud yin. Sujud seperti biasa nggih. Subhanaman la yanamu wa la yas. Dalam satu sujudan dibaca 3 kali. Dalam satu sujudan dibaca 3 kali. Mun terus duduk tahiyat awal biasa Mas. Nah, mun kendel biasa, ora maca napa-napa, sujud mulih. Macane ping 3 meneh. Berarti sujudnya ping kali, setiap 1 kali sujudan baca subhanaman la yanamu wa la yasu ping 3. Mun bar terus nggih, terus langsung tahiyat akhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum tata cara melakukan sujud sahwi. Sahwi itu maknanya lupa. Kanggo napa nyempurnake wau lampah-lampah sunah ingkang terlupa atau tertinggal. Titenane gampil siji niku napa lali tahiyat. Nggih, lali tahiyat baik duduknya ataupun nggih punika bacaannya tahiyat awal. Terus nggih punika lupa membaca sholawat terhadap keluarganya Kanjeng Nabi sing wau wa ala ali sayyidina. Nah niki mangke dene ditambah sujud sahwi nek lali. Termasuk nggih punika terlupa doa kunut. Macane ya ngadeke. Termasuk membaca sholawat di akhir doa kunut. Mung namun niku pembahasannya. Jadi sunnah di dalam sholat ada 2, 1 abad, 2 hayat. Abad niku nek jenengan terlupa atau tertinggal mangke ditambah sujud sahwi. Bahasane gampang, titenane yaiku napa? Lupa tahiyat kalian donga kalian sholawat ning gone tahiyat sholawat kepada keluarganya Kanjeng Nabi lho maksudnya. Allah napa ala ali sayyidina Muhammad kalian ala sayyidina Ibrahim niku nek lali berarti mangke ditambah sujud sahwi lah. Yang lainnya berarti masuknya kepada sunnah hayat. Sunnah hayat niku berarti lampah sunnah nek jenengan terlupa atau tertinggal atau lali berarti mangke ora perlu ditambah sujud sahwi. Paham nggih? Tapi andai kan ditambah kaya mboten enggak masalah. Nah, nek kula dalah panjenengan sampun pirsa mulai dari syarat rukun wajib sunah-sunah berarti ya disempurnakno. Bukan berarti nek ngerti wajib malah sing penting wajib tok. Enggak, jangan. Ya kados niku wau.
pemanggil jangan dari satu sisi, tapi secara global menyeluruh. Monggo dibiasakan ngoten niki. Ningali perkawis napa kemawon, menyimpulkan napa kemawon, jangan dilihat dari satu sisi, tidak akan ketemu mangke, tidak ada jalan keluarnya. Tapi diambil dari segala sisinya secara global. Maka nek ilmu kedadipun sempurna iki, ya fikih, ya tasawuf, ya sedayane dicepeng. Ora mengandalkan fikih, akhirnya komentar menang-menangan sok alim katanya. Terus jenengan hanya mengandalkan tasawuf tanpa fikih, ya hati-hati mangke. Kados dene ning gone zaman kisah Syekh Ibrahim bin Adham. Beliau niku seneng berburu mlampah-mlampah. Satu ketika hujan Jawa mlebu ning jero gua, ketemu ana wong tuwa nembe salat, piyambake salut, masyaallah kok saged dhewe ning jero gua. Karena kagum akhirnya nyaket kepengen jaluk donga. Bar niku tanglet. Kok iso jenengan teng mriki? Nah, ketika orang tua itu cerita, roh beliau saya benar-benar dalam perso, loh, wong ki ahli salat tapi kok kalungan bangkai di tikus, maksudnya piye? Akhirnya napa? Yang baik cerita, saya adalah seorang musafir, kepengen mencari tempat untuk menenangkan diri, khalwat. Akhirnya kalau udan ketemu ning jero gua. Kula nganggep niki cocok kanggo khalwat. Akhirnya tak resiki. Nalikane resik-resik kula rak sengaja tidak tikus karena saya merasa bersalah. Akhirnya saya berjanji kepada diri saya, ini dimanapun saya berada, apapun yang saya lakukan ini akan saya bawa. Makanya tak gawe kalungan. Kula ini kalungan di tikus. Sah mboten kira salate? Salatnya sah atau tidak? Salatnya sah atau tidak? Dia tahu tata caranya salat, tapi dia tidak paham. Yang baik rumah ora kepenak karena merasa bersalah mati ini tikus. Tapi dia juga harus paham bahwasanya sholat menanggung najis itu tidak sah sholatnya. Akhirnya dimut nih kalau saya boleh bin Adham, loh mbah jenengan iku ahli sholat ahli ibadah, tapi jenengan apa betul ngetos? Kalau ngerti jenengan tasawuf saya, ada jenengan saya merasa bersalah, tapi sing jenengan damel kalungan iku tikus, bangke tikus niku nah, sedangkan sholat nanggung najis niku hukumnya tidak sah. Paham nggih? Berarti ya kudu ilmu fikih, ya nganggo tasawuf, ya liyane, ora mung hanya dari satu sisi ilmune. Niki lah perlunya kita orang Jawa terutama. Ya tata cara, ya tata krama, ya rasa ing dalem rasa. Mangke insyaallah sae, ora ngawur, ora ngelantur. Jangan sampai yang sepuh niku ngendikan sampai naik dhewe, aku alhamdulillah wis umur 70 bonusku wis akeh. Bonus yang bagaimana? Sedangkan dia nggak sadar keadaannya, ora iso njaga aurate, pakaian katokan cekak, celana pendek, buka aurat ning gone ngajenge tiyang kathah. Niku berarti kami urung paham. Iku namine wong sepuh lantur ngoten niku wae. Kecuali kalau bisa di dalam rumah, monggo. Ada ning jaba wis mligo ra nganggo sarung, celana pendek, ora iso njaga adabe. Nah, nek jenengan manggi ana pemuka yang mbak wis ning ngarep mbuh iku ustaz kok kaji to kiai, kok tesih ngadep celana pendek di luar, maka jangan diikuti. Karena berarti dia tidak bisa menjaga tata keramanya. Allah tidak akan memberikan rahasia kepada seorang yang mana dia tidak menjaga urusan tata keramanya. Wong njaga tata zahiri ora bisa, apalagi njaga batin. Paham nggih? Makane niki ngapunten nek sing pun teng ngajeng baik dadi pemuka, dadi imam napa wis tau haji, jaga. Andai kan jenengan pakai celana usahakan di bawah lutut. Nutup aurat ngoten maksudipun. Paham nggih? Ora kudu niku ngataku hawaku kekar. Ora kudu ngoten. Tapi ada saatnya. Terus ya ibu-ibu, ya Bu nggih. Persembahkan segalanya panjenengan untuk suami panjenengan. Aja ayune dikekno wong, kecute dikekno bojo. Lah kecute niki sing marai nganoni lah niku napa? Kadang sing tak sadar ngoten niki kudune dibalik. Jenengan kan mbasno make up, wedak. Oh, itu kewajibane piyanten kakung. Jenengan nek ora ditumbakno wedak, Bu, kena nuntut tok, Bu. Boleh, ndak dosa. Karena itu adalah tanggungan kewajiban wong lanang, sandang papan. Nggih niku papan tanggungan kena jenengan Pak, yuk ndamel omah, usaha bareng nggih.
Terus sandang itu kewajibannya jangan kakung. Neng jangan berlebih karena apa? Kewajibannya wong lanang nyandangi jenengan setahun niku orang setel. Pinten Bu? Jadi dengan dhuwur kan iso niku orang setel tok lho niku lho. Berarti jangan tak kena wala kok bodol kabeh. Nek orang setel wis diatur berarti lak kena nuntut pisan jenengan. Berarti haknya sudah diberikan. Tapi ya lak apa-apa nek memang sing kakung sae wis kena Bu sedina borong ora apa-apa nek duwite kakak. Termasuk daharan lah ngoten. Asline tugasé masak kan asline mboten nonton Mas. Pak. Jenengan tak kena Bu kopi, kopi. Mboten kene. Bu daharan di mboten. Mboten ora ana masak. Resep-resep aku bukan tugasé wedok piantun istri. Jadi jenengan Bu nek didukani Bu, jenengan kena. Mangke, Pak iki ra tugasku, Pak, tugasmu. Tugasku masak. Masak mboten. Nggih, masak itu aslinya mboten tugasé. Berarti anjurane ngeten, Bu, jenengan kok ora tau jak metu, matur mawon kang Mas Pak. Kewajiban jenengan dalam seminggu sekali makan enak lho ya. Berarti dalam seminggu aku kudu metu, jak ning ndi? Misal, ayo dahar napa? Tumbas sate tengklek. Ndak dosa jenengan, karena itu adalah HE. Paham nggih? Nek bendina kok nesuk mangan tahu tempe mawon. Ono kok pan lemu kok ndi ya. Nggih, tak ibu nggih. Jadi orang ngene kita seneng-seneng aja. Papan, sandang, pangan, termasuk make up niku sami. Ini wajib kok, Bu. Wajib nggih. Ning ayune wangine aja dikekno wong li. Salah teng mriku, fatal masalahe. Kudune ngeten, Mas, dijajal Mas. Niki lho. Oleh jenengan numbaske Mas, jenengan sik Mas. Jajal wangi apa ora? Ngoten. Ora kok nek wangi nek ayu dikekno tanggane. Nek kusem, kucem, lusuh, kecut kok dikekno bojo. Dan jenengan nek butuhan iku njaluk bojone tanggane apa njaluk bojone dhewe. Kata Muhammad. Para ingkang kula hormati, dados niku pembahasan kaitan masalah sunnah. Kesadaran niku terapannya sami, tiyang ingkang biasa nyepeleke sunnah, engko bakal wani ninggalno sing wajib. Tiyang ingkang kebiasaan nyepeleke sing sunnah, engko akhire bakal wani ninggalno sing wajib. Paham nggih? Berarti walaupun sunnah, jangan kita sepelekan, jangan kita tinggalkan. Termasuk ugi jenengan nek kepengin pados rencang ingkang sae tiyang ingkang saged dadi salate. Karena apa? Niku mangke saged langgeng kekal. Berarti dia dekat hubungan karena Allah. Nek wong ora salat jenengan hubungan karena wong ora salat, Gusti Allah wis ditinggal apalagi jenengan. Wong Gusti Allah wis ditinggal apalagi jenengan. Berarti mangke tiyang niku hubungan karo jenengan ora karena Gusti Allah, berarti ora kekal. Hanya mengharap keuntungan semata. Nah, tadi kemangi akhirnya bertentang. Paham nggih? Nah, berarti nek pados rendang ayat nek pados sing sregep salate, sekolah ya salat, kuliah ya salat, kerja ya salat, ampun alasan pakaiane kotor, tapi bayar baju ganti. Agem sarung misal, agem rasukan. Sekarang tidak ada yang susah, yang berat tidak ada. Sekarang kabel stoyo kok. Napa-napa gampang, banyu ya gampang, napa-napa jangan alasan kotor. Ini sambil terangno, andaikan kok diperbolehkan udzur tidak sholat bagi orang yang berperang. Neng sholat, neng perang kowe jadi konsol. Makanya tidak ada udzur sholat. Tersana posisi benar-benar terlupa. Yang kedua adalah memang karena tidak bisa. Tapi ya, tak mungkin ya sampai Aisyah. Betul-betul paham. Karena kita dari kecil pun sudah diajarkan sholat. Paham nggih? Terus niki, yuk sing sunah aja disepeleke. Nek mangke biasanya peleke sing sunah, wani ninggalne sing wajib. Nek jeneng kepengin pantes rencang, ayo gere sing rajin urusan sholat. Sanadene dhateng Allah, muga-muga kita dipun jagi iman Islam kita. Warga kita sedaya estu dipun jagi dening Allah. Ingkang dereng kersa sholat dibuka atine turun sholat. Ingkang sampun muga-muga tambah tepat kali jamaah. Muga-muga tambah barokah. Estu
sedaya putra-putri peparing sehat wal afiat. Paringan selamat samudayane kabul sedaya hajate, hajat dunia hajat akhirate. Ala hadhihi wa ala kulli sholihah bi jahi Rasulullah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam bismillahil Fatihah. Saat ini punya pangapunten, niki mengenai dalam nyuwun izin transbidal singkari kondur manggih ingkang badhe dinaraan kawula sumanggaken kawula nyuwun pangapunten nggih. Sayang kawula kedatangan pun yen pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.